Sikile iki ngopo ta jane kaya jaran nyelentak-nyelentak. Keju, Mas. Gringingen ta. Nggih. Aku tak nyuwun tulung sik melati rinonce. Kene Mbak Fahmi mriki nyedhaki Mas Petruk mriki. Monggo mataram. Duduk. Ayo. Saya mundak umur ora mundak tua malah tambah enom. Tambah ayu lho Mas. Amin. Sapa sing ngira nek biyen ki penyanyi dangdut Mas Petruk? Weh, estu niku. Apa nggih? Niku sadurunge nyinden ku penyanyi orkes Melayu. Weh berarti ngangge rock sementen ngoten niku. Wah, nganggo rok wong semene. mlaku biasa megal-megal kok. Oh niku ki ya terus gelem sinau ten SMKI gitu. Terus dadi waranggana niku. Nah, niku tekan-tekon tekan nyatane iso nguripi sayahene. Mula aja isin dadi seniman, aja isin dadi seniwati. Aja isin dadi pengrawit, aja isin dadi pesinden. Watut ditekuni iso nguripi kaya Mbak Fahmi niku. Nyatane ibu-ibu waranggana ki apese S1 kabeh. Mbak Suci, Mbak Dita, Eka lho. Niku sarjana kabeh. Dini, Lekdar, niku ya S. Nggih. Es napa? Ayo es niku sepuh. Nah. Neng kepinterane sing ditulat karo para anu putra-putra. Yo iki sik anu melati rinunce dipun bawani. Kang Kadulu, kula nyuwun tulung ing bawa Mas Petruk, Mas Bagong kula aturi kendel sing bawa Pak Sarmadi. Oh iya, ayo kene. Kene Pak Sar. Monggo. Pak Sarmadi. Katuran mriki. Pak Sarmadi ayo nyanyi wonten mriki Pak Sarmadi. Maka menika ya dalang made in saking Trenggalek Jawa Timur. Sakmenika minangka dados guru wonten SMKI Surakarta Hadiningrat. Nggih. Mas Petruk, Mas Bagong lenggah. Oh nggih, sedika dawuh. Udah ngandani. Fahmi lenggah sik. Oh nggih. Pak Sarmadi gen dhewe niku. Monggo. Dipun bawani Pak Sarmadi, ayo. Ora kena tulah-tuleh. Monggo. Anu, iya. Monggo. Sedakepe isuk ben ae ta. Ados posisi sing penak. Nggih. Anu, monggo. Kangka dulu Eling. Ora nggo senggaan, Gong. Nah. Reroncen Pak Sarmadi putra sampun pinten sampun? Alhamdulillah nanti 3 Mas Bayu. Sampun 3? Alhamdulillah. Wedok lanang. Oh, calone sing lanang dadi dalang. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Ayo lanjut Pak Sar. Saben dinten ningali wayangan panjenengan. Oh, alhamdulillah, matur nuwun. Jana sing gelem mirsani. Nggih. Nggih. Monggo lanjut. Marata kula nggih misani jenengan. Oh, gitu. Nggih. Oh, ya Allah, matur salam kagem para sepuhipun. Monggo. Sak RT mesti delok kabeh ya, Kakak. Monggo. Rina wengi amung dadi ben anu pepuntone pantes digo lek
jane. Nanone tununge wong noen. Ayo. Mas Sikile iki ngopo ta jane kaya jaran nyelentak-nyelentak. keju Mas. Gringingen ta. Nggih. Tununge wong manis Ingkang ya. ingkang mawe wuyu. Monggo Mbak Fahmi. Matur nuwun Ki. Matur nuwun Pak Sarmadi. Indonesia. Seneng kuwi ngene iki. Lah nggih, swantene sae. Dan Nek ya aja lenggah sik ta joget sik ta rake tanggal sedela. Iki kok tak bablaske rada kempling diduetke karo Mbak Fahmi. Aja kesusu to, Mas. Monggo. Monggo ayo Mbak langgame sik. Monggo ayo. Lagae wis mrene nyangking kembang melati rinonci kondo yakni hantaping Tarian Bayi Tabung ayo. Ya. jogetnya Lanjut. just Iki pasangonku mabarku kang kudu semanti Yo bablas rada kempling. Monggo. Khusus Pak Sarmadi lho Mbak Fahmi. Mas Petro, Mas Bagong lenggah. Ah, Tindak ayu badhe tindak untu. lanjut Mas Punjul. Oke. Baik. Hawaii, Numpak taksi Dewean Apa ora wedi Timbang nganggur Kula kurung ngrencangi Yo. Aklarasan Mas alias kebetulan Aklarasan kata rada kabetan Ayan purun Mas ing
Indonesia. Alah. Kiai kok apa-apa iso. Diaturi aja getan bayi tabung iki ngono kuwi. Kayak tabung gas. Ah ning piye wong apa-apa ki nek kiai hebat ya jenenge wae guru kok. Nggih, Bro. Apa ra isin delok murid ya? Oh, ngono kuwi malah di-vlog kok. Iya. Wah, nek murite ngantuk turu men di video dienggo vlog kok piye. Gugah murid ditembangke ya.